Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali di channelnya Deni Ismail. Halo pemirsa semuanya, selamat malam. Yes, bengi guys ya ki. Apa mak? Mak lagi maghrib iki guys. Tak berkat loh mak. Dapat berkat. Apa tak unboxing ya mak? Mak iki mang untuk untuk Dewi, aku untuk Dewi. Loh, jadinya untuk dua. Dapatnya dua dari Mbak Rini. Ya, nasi uduk. Nasi uduk. Alhamdulillah sing tak pengen nih. Oleh uduk. Tak pakai karo baraji. Ya, Pak, cipok gak apa-apa. Cipok gak apa-apa. Apa nih? Iki lho segone. Lah kowe? Kakean aku. Tambahno kono, gak apa-apa, los kok. Los. Oh, nek kakean daripada engko buat. Aku tambah sendok. Iya. Kalau tak ijik ah. Ki muga-muga Mbak Rini dan Mas Abid diparingi sehat, seger waras, panjang umur, dimudahkan segala urusane, muga-muga sehat selalu. Terus kanggo Mas Abid muga-muga dadi bocah pinter, kanggo Mbak Rini muga-muga sukses selalu, muga-muga lancar rezekine, nyambut gawene hati-hati ya guys ya. Ngono. Tak dono guys. Iki dadine ngene guys ya. Tak dono. Terus lah. Tak enggo kok nek bingung goleki. Aku ngawang-awangan jipuk HP. Loh, kita dono iki manggone Pak tak kon jipuk guys, aku kok gak entek. Timbang nanti mubazir tak ecek-ecek alut ben dimam. Mae. Bareng sik kok. Nah. Lah nek srondenge. Iyalah. Walah bayi Nah. ini. Nah, tak jipuk. Daripada nanti sisa ya guys ya di. Ya apa yang ngeter aku dalam maghrib mang ya. Oh. Yes. Mae lagi gak mek kering-kering. Kering-kering. Ndok-ndok. Nah. Tahu-tahu nek pengen separonan apa piye? Tak mangan doke sak Oke. Lah. Berbagi sama mae guys ya sing iki ben dimampaki. Nek wong wedok iki mangan sapira guys. Tak mangan kene. Mbek aku ning kene lho mak kowe. Aku kan kene. Guys. Gak mek gani mak. Apa ini? Iki ben dipambah kok aku pengen kulkas ya mak. Pakai kono ya. Iya. Tutup ae kok nek dirubung ngawur. Lho aku mangan sakmene gak yo wis guys iki. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi tak buka berdua sama mae guys. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Amin ya Allah. Bismillah. Ini enak masak ya. Ini pertama kali nih. Ora tau mangan uduk ngono. Mau uduk guys. Wong tak delok kok menengan. Bencet. Kok rene dhewe. Biasanya wong kene iki ra tau mangan uduk, mangane biasa aku. Mbak, kan buka pekat tuh. Kan juga ndokne Pak Ewang iki ndokna. Uduk, Mbak. Cacah ki mang tak goreng sego. Request-e. Malah ngonten aja banter-banter. Kene tak dulang. Mau kok mbok entekno dhewe. Hus, nek tak dulang. Sing tengene sapa? Tak gelem lagi bar mangan kok. Sampeyan lho kan ya. Wis gelem ndok. Jemput gedang goreng. Aku dipeno ngombe. Ngombe kuwi ngombe. Gak apa-apa. Tak gelem. Dikandani. Wong mangane kok ngarep-ngarepi. Ayo kena dulang ayo. Nak mangan. Emang ndang mangan terus terang lho. Ras tuh ngontal guys, kecelakaan. Ayo kene dulang mama. Ayo Rene. Ayo. Maaf. Ayo Rene. Ayo maaf ora. Dosa.
Enggak mangan. Wah, mangan spray. Enak ya, Mak ya? Tetap kan dulu. Dek mangki anu, guys. Bar mangan bocah mang. Sampai tanduk ping pindho. Gawe kering itu ya inu. Padahal mendina ya setengah mangan kering ya. Heeh. Dek ini kayak banjir berkat iki mau siji tapi kayak loro, guys. Kalau tirane bareng ya. Apit, Heeh. mbak gue. Pirone bareng. Tahu pi. Apa yang kamu? Una waktu nganggo serondeng. Heeh. Cocok. Rasa ngurang ya. Heeh. Saiki ora enek wong anu, guys. Bancaan dingkung ngono ki ya. Mbiyen Dan enak ya. iya. Dingkung walah. Ini tete Jawa. Heeh. Enak tulen aku jadi kana kan iki akeh. Terus nganu ngurap ngering walah. Cocok, guys. Iki yo nganu, guys, nganggo godhong iki. Wong yo open. Timbang duwe godhong gedang ning kuritan. Mbak Rini iki sing arep omah iki lho, guys. Wong iki pancen iki nek awan iki golekane angel. Soale saya siji kerja. Megawe kabeh. Anake engko jam 12. Beduk ngono kae. Mereka sibuk ngono. Kok enak tak tamang uduk. Beduk ya, Mak ya. Ini kok menyehatkan orang itu lah. Iya, Lha lagi iki, Mak ya. akeh ya. Sego uduk iki nek uduk iki ngono, Mak. Nek nggodhog nganggo banyu santen. Santen ngeru. Nek ngeruk iki bar tapung beras. Ngeruk iki. Iya.
Hmm. Melituk, guys. Hmm. Hmm. Enggak, guys. Mbak ini masakannya enak. Apa kan? Iki lho Mas kita tak mangan. Aku apa makan. Ini guys. Mana guys? Terakhir mangan ya mainan di pina. Muat adang neh. Bingung. Boleh biar hijau, kan? Jadi kedua mangan. Adang porang. Adang 1/2 kilo. Tapi tenan ya mak ya Mau dikene mendo. boros sego ya mak. Iya. Wis entek iki mondo. Adang 1/2 kilo, udah pengen liwat. Dia tumpuk, dia wali. Wong saiki kan guys. Ora nek sing meyek. Mari tenaga tok kerupuk enak yo. Soalnya ngono terone pae ngono ae. Kerupuk enak ya mak. Sing coklat yo. Alhamdulillah. Wong dhisik ki nek mangan warak menteng-menteng ki turu ayem nek ora nek penyakit diabetes apa penyakit peteng gedhi apa kolesterol kok ora enak ya guys. Saiki mangan sithik ora tau olahraga penyakit gak nek nemplek. Kok yo iso jeneng penyakit-penyakit ngono ki dikandani sapa? Kayak tekek. Enggak rezeki dah. Muga tekek kumune untuk rezeki. Rezeki apa neh ya guys yo. Ya wong pentane rezeki. Wong mak wis bar panen, tekek panen kadang. Karo rezekine wong tak Ya Allah, muga-muga untuk rezeki. Astaga. Nek ra dintutno ngono ya dadi gawe. Nenek, coba sayang. Agak lesu. Terus mangan, dekne mangan ping 2, guys. Ki mau njaluk ndedar ndok. Wino kurangen. Kurang teh. Lah, digorengno neh dadak ora entek, wis kuareken. Sing kakake njaluk kon gorengno nasi. Yang iki karek kowe nek. Kon gorengno nasi sing kakak mah yo entek akeh bocah kuwi mang. Dadak ora nek ngrenek bancaan teko yo guys yo. Aku kok anggitku yo pe mangan sak anuku. Apa nyambel arek sore-sore. Nek sore nyambel menyet. Kok panas-panas. Aku ya apa sempete anakku guys wis padha mangan nek pake make nek nang omahe sego mbek rek-rek tempe ngono dipangan tek. Keset dhewe. Wis kaya dipel ya pin ya. Ini kayak botolnya main kok tugel terus piye? Dan rene Anggo sing biru ya. Tapi kuwi wayahe asine wayahe koklo dipertahanno. Bolak-balik guys kuwi wis goling ki asine. parah. Wis kadung ya wis. Berarti men keramas ta itu. Tak keramasi, tak sabuni. Layaman kok. Delok Kok kasane sing kanggo adik? aja lek gorene lek cokote. Kayak pinggir kono lho. Ayo berarti belajar ya. Ya belajar. Ya. Ngreki prainan ya tak
tak warai baca. Sedelongkas oleh iki masuk iki. Delok kan wis masuk. Karek seminggunan Karek iki. seminggu. Seminggu ki bakal ikut guys, walah. Dan lain-lain dandangan Rono Rini. Gak tapi paling kok map jemputnya wis ninggone Mbak Romo lho, Mak. Aku. Apa? Kakak. Takut tiba. Wis ngono pemirsa ya aku delok kes ki lho, penjahit nang ngene lek ngatine ya. Engko Lah jare ki mang. Wong endi? Wonge lagi laut iki, Mak, aku bingung. Lagi laut. Iya. Ya wis ben sesuk ae. Esuk-esuk karo blonjo nyamperno. Soale penjahit liya saiki angel guys, soalnya wis padha njahit klambine bocah-bocah. Dadi niki aku yo tak jahit. Nah, aku nek lek ngatine iki apa ndi nomere? Tak ndonok gambari iki nah yo mae turne kene ae. Ya wis pemirsa ya, Mbak Deni pamit ya. Terima kasih yang sudah menonton channel Deni Ismawi. Satengono rezeki lancar, diparingi sehat, seger waras, panjang umur. Ki mau apa jenenge? Buka berkat, unboxing berkat rezeki dari Mbak Rini dan Mas Abid tirone bareng nek wong kene iki bareng ya diracuk dadi siji, didadekno siji ngono. Kaya sesuk sapa jenenge Pakku ngono ki mbek aku kan bareng kajate pirone bareng ya dadekno siji ngono ae lah. Wis ngono Mbak Deni pamit. Terima kasih yang sudah menonton channel Deni Ismawi. Satengono rezekinya lancar, diparingi sehat, seger waras, panjang umur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.